Oke, karo rasane ya wis ngene iki dulur. Ya karo ngopi jenenge wong ora duwe. Kopi sak gelas ya tidak foto. Neng ya ora apa-apa. Ora kepeksa. Jadi daripada ora enek sama sekali ya sak gelas dari wong wis sama ya. Jadi ya kudu nrimo. Maksudnya nrimo ki saumpamane aku dibagi seperapat nang Mbah Blotong terus Mbah Blotong dhewe wis 3 perapat ya ora masalah. Jadi sing waras era sing waras arah daripada kamu nang warung kopi ya kudu tinggal malah ciloko. Mbah Blotong malah ngamuk kalau kopi dobel duitnya malah kurang akhirnya kepeksa Mbah Blotong kon nginep nang kene. Resik-resik hukum ngono malah repot. Ya kepeksa ya wis ngene ae. Warung kopi iki ya kancane sapa? Mbah Blotong ya. Kanca ya. Kanca piye to, Mbah? Aku muni piye to, Mbah? Mesti ngelame ya kok dadi wong kancaku ya sapa. Kanca aku mau muni piye to, Mbah? Muni kancaku ya apa kaya mbok. Aku mang muni ngono to, Mbah, lali aku. Pi kono ora lali klindo ya. Iya. Kopine sama nombe. Oh, daripada tak entekne lho. Apa ya mati. Ora baca lagi ya. Aja legi-legi sampean malah diabetes engko. Ya nek tak enak kono ya. Aku ya Aja kuwi nek wong ku dibaleni neh engko. masa Iya, rumangsane sekali aku sudah umbe ngelan, Mbah. ngelah ya domong kopi ora sama ada ngelah ya kopi setengah gelas ya apa tahu bini ya cecah Nek wong, Mbah. tak seruput koyo ora tanya kena ora koyo nangan Aja, Mbah, aja kuwi nek wong lho, Mbah. Sampeyan sampean konangan wong lek sisa sama nombe sampean tau tok tenan ning kene. Sampeyan darane kurang ngombe, kurang mangan ora kuat tuku. waduh apa Ora kuat. Lha ya ora gelem ngakoni ngono. Lho sampean kopi sampean tekne, Mbah. Kok mbek dhewe aja ora Sampean dhewe sing ngentekne ngono kok. Walak-walak bature. ngentekne apa jadi kayu Rong seruputan oleh sampean langsung sak glegekan sak mono mbane. Aku kok ngenge kuwi. Kuwi kan ndek-ndek lho, Mbah. Syuting jajal. Kuwi ndek-ndek apa ora? yo ndak dong wadah Kopi kok ngasih warak iki sampean terus piye? Pirang gelas lek marki wetenge sampean kopi. pengen nang jodoh ae lho kaya jodoh iki Aja, kae larang, Mbah. Kae larang regane kae. Siji ki enek 3.000, 4.000. apa ya Iwak pitik. Didih bareng lho, Mbah. Jero-jeroan ayam iki lho nang kono. cocok aduh temen ae Ya cocoke sampean cocok. Duite cocok apa lah? Awi kan kadang gumun duit bangkai duit tak bendina ya wae kok omongane duit ora duwe duwe mulu kapan duit ya mangsa aku ya awe lain cepet aja kowe bangka sampean duwe jaluk sita enak kono yo ora lah yo wis to ya separo ya ora butuh apa-apa nek butuh pelone sita ya yo ora digoreng to Iya, pelot digoreng. mbak iya jolek Ora duwe duit, Kong. Ngene kae aduh ngandai rumah saku ya kudu ngila ya apa aku nembung nang bakule kopi aja aku tak utang Ya aja masalah sampean diomong aja utang kok panggah ngono. ayo tak ndelok eno ya ora mangan dicau tak ndelok ayo wis rumah sama ada mau nyawang Aja masalah mesakne men to Mbah sampe. ora apa-apa ya nyadari wis duwe-duwe tak nyawang tak wis rumah madam lega ati ku ya Aja, engko malah saya milik sampean.
ya jo kebangetan enggak ada nyukoknya ngono ae ora gelem Sesuk ya Mbah ya. Aku janji sok kapan-kapan lek duwe-duwe tak tukokne sampean. so cingan ya kene tak ada no kene kecara kene ada kayak bangsane jeruan Wis tak soteng. ya tadi buka di tak nyawang de kene ayo rumah sawis lega Ya wis tak soteng nere kene. Sakne men sampean. iya nyadari aduh ora duwe mu aduh kerem nyadari di canggah men yo gelem gitu Ora iso gitar to, Mbah. Lek gitar ki tenan aku iso ngamen tenan lek iso gitar, Mbah. orang gitar gak cek cak nek cek ya apa ya golek duit Lek icik-icik ku jenenge wong enom ya. aku wong tua Neng wong tuku kopi lho Mbah, Aja bangga delem menge sampean, suarane sampean ngono isin-isine. Sampean kaya ngono ya. Dadi yo lek sampean muni sampean kaya malah dikira buka ya bene bukanya di arep mangan kok. buka yang situ juga ya kowe tak jalu wong ae takon anu yo takon duit yo sik tak jajane ya Aja. Aja, Mbah. Sakne Mbah sampean mergo kereku aku sampean dhewe ya malah dadi kaya ngono. Malah dadi ora iso mangan, ora iso apa-apa, Mbah. ayo nak jadi ayo tambah saya mergane yo diciptakne dadi wong kaya ngene sih Tapi saya rupa Mbah awake dhewe. Awake dhewe ora kaya ngene nah, awake dhewe rubah. Dadi nasib iki kadang ning dhuwur, kadang ning ngesor. Ora salah wase nasib kuwi terus ning ngesor ora salah wase, Mbah. Ngorodo lho putar, Mbah. nang kacang kono yo nang dodo ya seleb munyer ning bakal mandek ora iso mlaku Ora bale awake dhewe rodae berputar, ora roda selip. Awake yo berusaha nyambut gawe kaya ngono ning nyatane urung oleh apa-apa ya ora masalah. Saiki awake dhewe kudu nyadari, kudu nrimo ngono lho Mbah maksude. aku tenan aku lek wong iki rene yo tak yo jalu asita ya jeruane kan kok jadi Aja tenan Mbah sampe ngoyo ngono. Aku jan wegah cak ning warung kopi sampean wegah. ayo warung kopi urung kado antong sasi pisan warung kopi kon jajal rong sasi pisan urung kado rene Aku yo ngerti lho Mbah sampean milih sampean. Ning sepurane ya Mbah ya aku njaluk sepuro banget, sepuro sing gede-gede sak gede-gedene Mbah. Mergo sangka aku sing rasa nyambut gawe kaya ngene sampean yo keloro-loro kaya ngono. Sampean melu aku, sampean njaluk panganan ora tak layani krana sampean dhewe, aku dhewe ora duwe duit tarnukane sampean. Kepeksa yo gur kopi iki. Wis ngene Mbah. Kopi iki sak pira Mbah sik tak syutinge Mbah. Kopi sik sakmene Mbah iki seperapat sih enek seperapat Mbah sampean tekne. Aku ora ngombe ritek. Wis angger sampean puas maremone aku wis aku ora ngombe kopi ritek. tenan udah Iya aku ora ngombe kopi ritek ning sampean iso njaluk kae ya. Aja njaluk sing nang jero regi kae ya. Aku ora duwe duit tenanan. Iki kopi entekno Mbah. kowe jadi piye Ora apa-apa aku ora ngopi Mbah. Sampean sing ngopi. Pesane sampean aku. Wis kepeksa aku ora ngopi ra masalah. Mergane apa? Aku rumangsa dosa karo sampean ra sono kokne kae. Sing nang kono kae. ayo tak kopi tak Ora apa-apa. alhamdulillah rabbil alamin intine mata membeledak saya Kok mataku meledos pih. ucapmu kendahan meledak saya Iya. alhamdulillah rabbil alamin rezekiku tambah nanti iki Apa Mbah? kopi ini seberapa sih kalau nggak aku saya dan dua rezeki tahu anak ketambahan songko sing kuasa siapa ngerti gue uang sing duwe tenak kae manjak yang kono ae yo ngai jajan kae kon juga ae siapa Ngerti aja ngarep-ngarep ndok blorok lho Mbah. ndak blora ya apa Ora maksudnya wong kae mah aja sampe sampean ngarep-ngarep tingai. Isin. tambah dah cikai Tingai ya ditampani, tapi aja njaluk. iya udah Iya. Wis nang Mbah sik Mbah. iya alhamdulillah mobil ancaknya kopi Iya Mbah.